Tes. Selamat datang di channel Jans Autosport. Halo lur. Dino iki aku pengen review Suzuki RGR sing arep direstorasi. Langsung buka wae. Nah, iki basic rongkone RGR Jumbo tahun 97. Yuk, delok liyane. Kondisi motor normal. 90% lah. Kabeh barang ori kabeh. Ya ono sebagian sing tak ganti. Misalnya kayak karbone tak ganti PE 28, tak tambahi velocity handmade, karo tak gawe cakram mburi ben nek pengiriman pas bandar luwih pakem. Aku oleh motor iki transaksi ndek wingi lah, lumayan untuk regane. Terus aku luwih kepikiran pengen direstorasi enak tiga, terus aku konsultasi karo koncoku. Iki velg, bodi, selebor, karo tangkine nembe dicat. Ya, paling engko ono lah nek kontene koncoku review bodine. Tapi tetap pemasangannya ono ning channelku. Dan iki gak pernah rewel sih selama motor kita ngguyen. Motor-motornya gampang. Bahkan seminggu gak tak uripke, sekali pancal langsung urip. Penak lah pokoknya motor iki. Oh iya, video selanjutnya aku bakal memasang bodi-bodi kabeh. Dinten wae. Jangan di subscribe, like, comment. Oke, matur suwun.